Teh. Nganu aku mok. Oleh tak pek ente. Pek enggak meh, angin nih nyonyi. Jali apa ente? Nyonyi kuwi kok mok. Apa? Anak kuwi lho. Madu prono toh, madu prono toh. Apa ente? Anak kuwi lho. Apa jente? Anak kenyut inyan weh. Ditejo ya aku nyong anu kasi angge dicoli yo bu kurang yo ya ngomong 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 sing nadar terang terang dawa-dawa wis nyong ning kuwi sapa ente terang dawa ku mau oleh tak meh ning ranguk kowe iki apa nok nyerong kowe cuma buat kamu tidak kuat anak mah kamu harus memakan tengongmu. Yuli wah aku iki tetep lenyawang iki penak rono wis pancen kabeh nek iya pancen penak rono kok rene debong e aku ono kan pemandangan yang Yuli ya Okta halo Mas Petruk halo wah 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 ya bojoku leb-leb tenang oh. Sandangane areng senggari dhewe iki pamane dibujuno sing lanang sontek daginge ah mergane anggere madangnya ngono ya wedange dombe atus iko ya ya oh iki berarti sing tuku bojomu ta ora apa-apa kono njaluk banyuku ya ora tau tak kae tak jali dit tok yoan banyu apa banyu suci perwita sari lho jare nek ra ditokke mumat iya ha mudar ra kowe ayo cakep ayo mpo kok takon lali tenan aku iso pangiro jagat godhong godhong apa kinaryo rumembe apratopo kang kakung wasun ya lanteng su kasirat pun wan utang pucake hakoso bumi bengkak pratiwi ayo luwih gedhe meneh guys luwih gedhe meneh oh ya te oh ya te bayu bodro bareng bareng dicekok dhewe-dhewe oh zaman berjuang jergelingan tanah abang piye
Wis nek ora diwiwiti Kang Gareng ya. Piye, Truk? Bakong, ana apa? Iya. Wis iki wis ana ultimatum 5 menit ra lucu dibandemi saka njaba. Oh wis mau pertama ra wis lucu ta. Namanya orang lucu kok dibandemi tak bales nih aku kok jur dasarnya aku lagi ada perkara gede kok samplo kabel apa cangkeme menang sabar Mas Gareng sabar oh anak ini kocok-kocok orang ada gedem ke kocok sing biroso lagi orang kepenak mah sabar Kang Gareng sabar wong urip ini pancen penuh dengan ujian. Ruwana kupingmu gongkon sabar. Wes sabar aku. Sabar arep makon sapa? Iki saiki sepenting iki wase sithik. Wase bengi iki. Nggo wur-wuri kowe kuwi, Pak. Lah ra wase beras. Wigatine. Nah, wigatine. Pegelaran iki ya. Iya, Tru. Rudal Jogja. Rudal Jogja. Kon dalang Jogja. Padha rukun, Pak. Ya jane ora jane. Ning saiki bisa digawe rukun. Saiki arep ora rukun digawe sak rukun-rukune sing apik-apik. Kang Gareng. Jane kudu rukun dalang Jogja. Apa ta? Rukun dalang Jogja kuwi wis umum jane sing bener iki wong dhewe lurang 200. 200 ribu dalang ya, Jogja. Sing penting rukun. Rukun. Ben lumpuk kaya ngene iki sak iyek saeko kapti, Truk. Dadi ngene, Gong. Urunan kowe. Heeh. Urunan iki mujudake kowe ming kaya sanepa. Nak jane urunane iki nak dhuwitku ora patiya penting. Nah, ning urunan rasa, urunan katresnan dinggo ngrembakake kabudayan khususon padalangan nang tlatah Kayu Jakarta ngono. Ah, mbok kowe iki nek omong sing lahir batin. Nah, aku ki lahir batin kok kahanan ngene kok duit dikekeke. Aku ki arep mbakok ngene dadak adol Werkudara. Direwangi karo bojoku paduhe aku ki. Ngene. Nek kowe ikhlas lahir batin ki sesuk ki bar bodho ki diijoli sing luwih akeh saka dongane para rawuh sing bengi ki padha rene. Luwih-luwih sing padha mriksani lumantar live streaming sing 22 channel lho, Kang. Padha duwe. Weh, jan. Piye? Piye akeh iki lho dirawi dalang-dalang ora mung saka wewengkon Kayu Jakarta tok. Oh iya. Iki saka tlatah Klaten ya akeh sing padha rawuh, saka Solo ya akeh sing padha rawuh. Bakal nyatakake generasine dalang-dalang Jogja lho. Tepuk tangan. Pokoknya kira-kira ngangkat powernya tepuk tangan lho pokoknya. Aku jane rada gersula lho iki. Kok gersula apa? Iki kok aku kira iki gandeng dirawi dulur-dulur saka tlatah wetan. Heeh. Aku kok dikeke nggon gara-gara mongko aku arep mamerke sabetku lho. Oh, ben kaya Mas Amar, Mas Anggiti do niru. Ha ning dikeke gara-gara mongko aku iki blas ra lucu lho. Aku ya gumun reng. Urusan kuwi reng, Bakong kuwi reng. Kuwi rak mamerke sabar. Sabar dadi anggape apa aku iki ajan ramayang ning nang omah sinau terus. Kowe menang po karo Angga putrane Mas Joko Sunarno. Lah ya mulane apa karo Mas Amar Pradopo? Tak tuturi ya, tak pameri. Ora ngono. Wong ku ya gumun bocah-bocah ki mau dudu gedubruk ya ngapa. Ayo sing tuwa-tuwa ki sing arep do mayang malah do dipengpeng kile sabetan. Oh, jan wis. Sesuk nanggon aku tak warai carane jengkletke kliwat ki piye? Sok nanggonku tak ajari jengkletke bojo. Kowe kulino lak ya, Gang ya. Lah karang iya. Karang do nggawa bojo. Heeh. Kaya Bagong ya bojone ya melu teko. Petro iki nadyan ora bojone ora nyinden ya digawa. Ha bareng kowe reng. Bojomu ki nandi? Golek oke repot. Kuwi lho. Ada mbok disrawungke karo dulur-dulur dalang ben do kenal tepung warung ngerti ora usah do trigi semoke nonton live streaming cerewet tapu kabeh ora ya rasa nesu ngono kok aku ra ya min aja kene bobojo wangi nek rukun ki ra disawang kepenak. Nah, umpane Bagong saka visi keluarga atau masuk banget kuwi. Nah, makane nek wong iki nek arep dibojo kudu direwangi prihatin kaya aku iki lho. Heeh, ya, bener ya. Awet. Lapas Kulon Progo mbiyen apa ora? Sing nguasani sapa nek ora Bagong. Sing ngene. Misi visi kita malam ini adalah rudal bukan rukun masalah bojo. Do mudeng ora kowe kupinge? Wek, mulih ayo tapuki siji-siji kowe kok. Wis to sabar.
Oh penonton itu apa-apa. Mangkel ke, mangkel ke. Marahi wong tuwa kemropok ora. Ora usah gawe kemropok. Kagareng, Bagong. Piye Kang Petruk? Wigatine bengi iki wis padha diaturke diandharke mau. Wah, nang arep mau karo pimpinan rudal Jogja. Heeh. Kitoro Togok Widayanto. Oh. Kaya ah iya Kitoro Togok kuwi wah wis bengi iki monggo mau transferan akeh banget cetha iki bati bengi ne bocah iki iya cetha ana sesuk sore bocah wis maer-maer sesuk sore kok rokoke rong bungkus wis genah kuwi genah 200 men dipasang dadi iki sebungkus isi loro kok keren ana daya kok kon gawa rokok kan ana dapure toro ora raene arep didayoi kok gawa rokok sisan mas genah aku ki urunan to melurunan kowe mau do madang. Madang aku. Gong madang ora ki mau gong. Madang. Aku arep madang kok ora oleh karo diapure Togok ki njur terus arep diwungkuske kok piye? Ayo wis. Mau urung wis. Tak ulungke karo Badramaya. Monggo, monggo. Monggo. Iki ana ndi Sri? Jo kluwuk. Wis iki Mbak Elisa ya wis. Wis teko. Wis. Sing baku ngene tak suwun bro sing guyub sing rukun sak yek sak kampi ayo. Kala mangsane malah sesuk nganakake Pak apa kegiatan ngene iki ora mung khususon dalang Jogja ning kolaborasi karo kanca-kanca dalang Iring Etan. Nah, ya, matur nuwun. Nyupekke nggone padha seduluran. Ngono kuwi lho. Terutama nek kanca dulur dalang wetan iki nek urunan wis mesti wani gedene. Iki dijalur urunan saiki ya mesti metu kok iki. Amar, Amar. Amar arep ngenehi 200 ya isin no. Isin. Putrane babi Sleng kok. Anggit, Anggit arep ngenehi 200 isin. Ah, bar saka Semarang kok arep 200. Isin tetep ana nggara apa? Paling 50 nih. Ora kaya nembang sik nembang sak durunge Elisa nembang sik ayo iki mau-mau lak Waranggana Waranggana ya komplit iki bojoku bojoku duh wis mulai ana dibandemi iki 5 menit ora lucu wis lucu iki mau wis lucu yo ya bojoku wis WA aku piye Pak aku kok urung nembang-nembang ayo ayo yuk tak pilihke ya ora apa-apa ya tenan iki asli yo ora apa-apa mbangane WA wong liya wong WA bojone heeh Ayu Yuli iki sik iki ha iki sapa sapa iki sapa alah Maulinda bojone gareng ana apa ora ana bojomu sing ndi reng iki sing janji-janji aku ki suwe ra petuk kowe iki apa duwe anyar meneh apa reng aku lagi golek neh Mbokku apa rondo halo? Aku ngono, iki mengko rampung wayangan iki aku arep manekung. Nong parang kesemua arep nyantet dolop-dolop sing cangkeme dolelek. Ora gelut aku kok. Ayo. Ayo. Sapa sing dijawi ya? Ayo Yuli. Ayo. Yo coba. Apa sing bobot-bobot? Sing gede-gede guys. Sapa sih sini meneh? Ah Yuli, Yuli gede Yuli. Bagong kok guys. Ah, coba jenenge Bel? Ah. Ini nak gede iki ana anu lho, ana bahayane lho. Mergane nglundung. Ayo. Ayo, ayo. Yo jumeneng yo. Ya, coba. Ayu Yuli Okta. Yes. Ah, ya. Kuwi sing gede-gede kuwi. Wah, aku ora Okta dine Saras ya. Coba lu. Ayo, disepoti, disepoti. Iki karo aku arep lucu janene ngono pengisruwe nang jaba doan. Awake dhewe iki rasah nglucu. Wis kabeh do paham. Heeh. Wis do dibedhek. Engko paling pol-pole terus ler tanpa sengku. Apa? Manuk udu. Aku mau ya arep parikan to. Nare bedhekan dinding-dinding ngono ya, Mas. Ora metu. Wis tak cepake sing bunder-bunder ya. Wis ora iso metu Mas Bambang. Eh Mas Pak. Gareng, Kang Gareng. Yo. Ayo. Ya. Sugeng dalu. Yuli, wah aku ki tetep le nyawang ki penak rono wis pancen kabeh nek iya pancen penak rono kok rene debong e. Ya kono kan pemandangan yang Yuli. Nggih. Ya, Okta. Halo Mas Petruk, halo. Wah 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 wah. Iya. Bojoku leb-leb tenan sandangane. Areng senggari dhewe iki iki pamane dibujuno sing lanang sontek daginge. Ah, mergane anggere madangnya. Ngono ya. Wedange dombe. Ngono.
khusus kowe, kowe engko ngladeni omongane Yuli karo Okta, iya to? Oke. Ah. Aku karo Bagong. Aku e? Lho, aku sing lah modelator tok. Role goro-goro kuwi gareng karo Bagong. Petro ki mung sebagai moderator. Petro ki kok bagane mung ngrebuti. Ayo dok, nembang apa dok, sing apa dok? Yuk, ayo Purwalestari. Iya, bojomu lumayan ngono kae bangga ora kowe. Mongkok ngono, mongkok. Biasa. Aku ngerti kok le biasa iki. Arep lari soke ora tau gombali dit. Lah piye to? Jarene bengi iki, jare do urunan. Heeh. Lah sing urunan ki duit sapa? Loh, sing urunan ki dudu bojomu to, Yuk? Lah piye? Lah aku ki wingin ning Semar e. Heeh. Adol majare yo kuwi mau. Oh, lah dapuranmu mengarep. Eh, sik to. Kira Semar ki ra duit lek ku ngekeki. Anggepe wong lanang ra tau jawab urunan, Bu. Urunan bengi ki mung 200 yuk. Bengi ki mung 200 lek njaluk kowe piro? Sak yuta. Awak dhewe dene dhisik Mbak masalah rumah tangga aja melu-melu. Pikir-pikir. Eh, aku melu rono. Aku yo arep. Kok yo lek guri. Aku yo ora ndek rumah tangga kok. Kowe butuh rumah tangganya ya rek. Kowe nganti nang toko Semar mergo nggo urunan wayangan bengi iki. Walah kok prandek puno nek ketemu kancane kaya yak-yak ogong Bagong. Aku kancane do dikilani kabeh. Ketemu karo aku iki umuk Werkudara ku prodo Mas. Prodo Mas lho tak nggone ya sugih ten lho iki keju. Wah anggere gawe uploadan status iki kaya yak-yak o. Iki berarti sing tuku bojomu ta? Ora apa-apa kono njaluk banyuku ya ora tau tak kae tak jali dit tok ya. Banyu apa? Banyu cuci Perwito Sari. Lho, jare nek ra ditokke mumat. Iya. Yeah. Ngudar ra kowe. Aku iki mung menang galak tok ning kowe ora menang politik kok. Ora politik aku ra dong aku saiki wis manekung. Gek sakniki pripun jajal? Nek kon dahar iki rawel banget. Apa mergo saya efek saya tuwa apa ya? Nek ora daging emoh. Alah alah. Kamu kok gas entek. Lah kok dolan nggon aku nek ora daging mong kok tak blehne tikus. Daging kuwi nek ora daging emoh. Nek ora daging. Wong kok isen-isen pawon bumbon yo entek gas entek. Lah iya dikeki sayur aku ndarani wedhus apa piye ngono. Kok ketok kaya kok bertolak belakang karo lemu gawe status kae to, Gong? Ya anggap iki ben aku kaya dalang-dalang sing kondang ngono kae lho, ngarani. Nek ora ndelok buri. Anggap ya nek ayo ayo gareng gareng ayo gareng pripun Kang Mas gareng lah iki wong kok le kaya glimangan jan panjenengan menika teng pundi kemawon to Kang Mas aku kok mburi bar ngopo Mas ning mburi iki ngisik aku dadak tak takoke nang bulan ya werna-werna nyobake apa rembugan sliramu ki tansah tak anti-anti lho Kang Mas aja ngono piye hati-hati apa mbak aku sinau roh kowe iki ganas oh ganas oh nek ganas karo garangan bedane aja ngono aku ratune aku wah iki ngopo mbak nyemelangi hati-hati roh aku oh kudu hati-hati orang hati-hati roh aku bebayani ya mbak ya nek biyen ganas sak niki nopo saiki wis nganggo kapsul barang padha obat asmamu siapa komplit dok? Pripun? Jenengmu siapa komplit? Inje nami kula Okta. Okta. Inje. Oh Okta. Okta siapa? Okta Salsabila. Wah naik ya. Salsabila ini yang medeni. Apa kui Salsabila kok medeni lo mas? Padahal ki cantik toh. Mesti rada ruwet. Sa. Ayah. S. Salsabila. Ya, ki sapa sing tengah ki sapa sing tengah iki? Menika Mbak Yuli. Yuli Cahyani. Mandeng-andeng ya ngrenong pipi ngono ki. Eh, nek disawang marake piye kok? Nganu reng. Disawang marake piye? Nek cak padu. Mboten nggih. Ora. Kula mboten padu. Oh, lah ya padu kan werna-werna padu. Jenengan paling ora aku ki gareng paling nerima. Ora bakal padu, ah sing lanang melu kono ora wani berkutik kok pokoke. Heeh ya. Ya. Mbak Ayu wis hafal. Ya saiki do ngaturke tembang apa sing apa? Yo, nembang dhisik. Nembang apa? Nembang iki saya suwe saya sepi lho iki. Wis nyenyet ta iki wisan. Ora sanggup bawa tak semakin sepi. Dolope wis kesel ya guyu soalnya. Semaput dolope wisan. Dolope telaki sigar wisan doan.
DJ menika ngaturaken ninggal katresnan. Yo ninggal katresnan. Kok tembange sing apik ngono golek katresnan ngono ora usah ninggal. Lah kula niki pengalaman ditinggal ya dadi. Lho padha, garek. Lho padha. Oh ngoten niku. Garek yo tau ditinggal. Kerep kerep. Cuma meneng ae to cangkeme ketruk ora. Bagong yo tau kok ditinggal. Kowe yo tau to, Gong? Bagong ditinggal ning ndi? Aku sing ninggal. Iya. Waduh. Ya Jong, ngendi-ngendi tak eloni kok ya. Setia lho iki, Mbak. Golek wong kaya ngene iki angel tenan. Kulo kaya Bagong iki angel tenan. Angel sik iso gawe kirene wong wedok iki angel. Yo. Lagune apa mau ninggal katresnan? Cih. Yo, gua kendang. Sopo sing kendang? Engkang Jaipong menika sinten nggih, Kang Mas? Sapa sing ndang Jaipong sapa? Ya. Monggo. Malido rene ndo, mbane tak plathok ndasmu ndo. Ayo rene ndo. Topik, topik. Ya, ah. Topik. Ana topik barang kene, bentak sigar sirahmu rene. Aku lagi pemarah saiki. Ayo ndang. Ndo Malido rene ndo tak kei 200. Aku njaluk opo terus. Projo. Ya. Eh sak-sake sapa kene? Anu kaya nangis sak jroning ati kutik ngene kae to rapi nggih leres ya dilanggamke gundul gundul bacul sepisanan dilanggamke sik yo dak selak kesuwen karo ngenteni pengendang Jaipong heeh ayo ndurine ndo ayo saka ayo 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 nak ayo nggih Mas Malindo monggo nangis sak jroning atiku nalika Oh.
yo. Ayo. Gol-goli bagong arep ganong itu suwok malindo jan pancen ya suara popo sing penting keripik gedang keripik telo sidi idang matani rotong lalu dro sing baku mengiki kegiatannya awa edewe disengguyung dinding poro sesepuh poro dalang-dalang sepuh disebut pareng rawuh ugi pareng berkapang estu dalam sejarah gancar lancar dalam sejarah Jogja lo Kang Gareng ya ngumpul ke dalang semene oke iki dalam sejarah Jogja ratusan dalang dari semua kalangan iya. Seko Pak Lekwon doang tiga lagi seko senior iya. Madya junior sampai siswa dan siswi gue podo iso hadir kabeh mengiki ini luar biasa tenang. Luar biasa yes. Ya moga-moga pokoknya kabeh poro dalang-dalang diparingi ono laris lancar gue podo makaryo amin calon-calon dalang gue aja podo gendro gue podo sinau amin sing tenanan sesuatu tadi calon-calon dalang gue ono ya Elisa reng ono bakong Elisa ki selak arep mangkat neng nganu luar negeri nanti neng anu Lombok oh. Neng please Mbak Elisa neng gili aku sesuk arep mangkat aku neng gili mancing Trowono aku sesuk sore arep mangkat nanti Kang tak jilan ora tau diliwati iki golek badogan wae iki lucu kowe do guyok cah iki wis niku sinau nang omah lucu lho bojoku dingku muni tak jilan ngono lho Wis Mbak Elisa. Yo Elisa. Naik wiri wirawiri. Karo Togro, karo Toro. Pak Dukuh. Ayo Pak Dukuh angkringan PVRI Yogyakarta. Pak Eaglar Toro Widayanto wes saiki elok dadi artis naik daun Jan ngadeg Mbak Lisa ngadeg ora apa-apa ya Pak Dukuh angkringan TVRI Jogja wah wow, wis angkringan ya tadi dukuke ra nang angkringan nang masyarakat umum sing arep milih sapa menung saka ngono meneng iki ben Elisa main nembang lewat Elisa. Selamat. Selamat malam Pak Harno. Berdiri aja. Selamat malam. Nggih, kamu berdiri saja. Berdiri. Kula mboten kepenak niki kathah dalang-dalang. Nek ora kepenak ya piye carane to, Sas. Ingkang kula hormati ada dari Solo juga ada Bu Kenik, Bu. Selamat datang. Bu Kenik ya rawuh to, wah. Bu Kenik rawuh. Weh, wijeng dalu Bu Kenik. Wijeng dalu lan sedaya mawon ingkang mboten saged kula sebataken setunggal bokoh setunggal apa disabetke iki pasangan di sini biasanya kowe karo Tatin sa lah kula niku wau sore udah nah dalange siji bocah iki anak iki oh Aglar Aglar tadi udah ada di Mas Tejo saya Mbak Tatin sempat ngeliat sedelo mau aku ya wayang calone calone Aglar luweh pak apik saka bapake jelas kon kok kaya bapake remuk Kang Baku Pak Harno Pak Bambang Uji Mas Keswan kula nderek bunga ini luar biasa ini pertama kali dan mendadak kemarin kayaknya belum lama maaf dicampur-campur bahasanya dereng dangu niki apa memikirkan tentang rudal niki nggih tapi saged terlaksana dan terkumpul dalang-dalang ketok ya durung kabeh ya Mas Toro ya ini 15 dalang Jogja ini belum semua dalang Jogja belum. Jadi semoga ini bisa langgeng besok bulan depan atau tahun depan bisa diselenggarakan sesuai tahun amin. Sasi ngarep mana pira dalangnya telung puluh
15 wae. Oh, 15. Ya sesuai dengan urunan. Iya, iki nek cara streaming mungkin juga tak kenalkan di Yogyakarta itu enggak cuman ini ada rudal iki apa bedanya karo Sukro Kasih juga ada, ada pepadi, ada pepadang dan lain-lain. Ini salah satunya rudal ini baru sekarang. Nah, iki nggo ngasih tahu untuk teman-teman streaming. Nah, ini luar biasa teman-teman dalang Jogja dari yang senior sampai yang termuda bisa berkumpul jadi satu di sini, apresiasi luar biasa. Tepuk tangan. Iki yo idene karo Ditoro kuwi. Mula sesuk panyaruwe utawa penghujatan ki Toro wae sing nampa aja. Ketok wis ora tedas nek iki dihujat. Pon aman iki penonton niki pon nggih kata dalang perempuan, dalang laki-laki dari tua sampai muda semua hadir di sini luar biasa Yogyakarta nyawiji wonten mriki. Muga-muga rampung iki Mas, iki urunan ya, Mas. Urunan. Kowe urung urunan lho saiki mau sa. Kowe sa go urunan. Lah aku mau urunane wis dienggo dorpres mau. Oh iya. Lho kok sapa-sapa tok takoni wis kok kowe lali iki jur piye karepmu iki? Lah ya makane Pak Harno. Mbuh iya aku. Guys, aja meneh masalah urunan bunek, uripe wis bunek kok. Ora bunek nek kowe iki asline. Ora bunek nek iki pancen digawe dhewe. Wis anggar bar wayangan rudal Jogja kok mobile ganti. Wah, wis iya. Perlu dicubriyai. Nggih. Niki juga teman dari Prancis tadi ketemu Sasha datang. Terima kasih Sasha juga dalang wanita dia di Prancis sekarang datang. Mbok menawi, ha? Wes tadi udah ya. Tadi udah nembang. Iya, aku nyapa, nyapa. Bubar tadi nembang. Nggih, niki namung mengapresiasi kang kon ngopo ya? Ya nembang iki banyak yang kangen sama Mbak Elisa. Aduh, karena Mbak Elisa udah nyapa streaming semua ada macam-macam ya. Sanggar Cemara, ada dalang Seno Channel. Ada 22 ya. Nggih, matur nuwun yang masih menonton semuanya. Terima kasih udah mengapresiasi dalang-dalang Yogyakarta. Ini tadi anu Elisa, apa dari Mas Kiswan ono saweran. Ya nanti ya kita rembuk sikit. Ya kon nambahi lah ora semono. Iki gawat antarane Mas Toro karo Mas Kiswan padha mundhep. Heeh. Ki loro iki anggar ketemu padu terus. Ini masalah duit. Pak dalang Toro karo dalang Kiswan kuwi mbiyen ya seangkatan. Seangkatan. Wah, jan kenangan karo Toro pas SMKI kuwi takono Pak Gunawan. Takono dedengkote SMKI Pak Rasim. Bapake Ocim Galocim. Ku sing gawe geger mbiyen kantin gak ditutup ki wong loro iki. Iki wong loro iki. Angger bar madang saka kantin ki gelas piring sendok kelong terus. Kelong ki dipangan. Colong didol. Jaman mbiyen uripe rekoso ya. Kilah kok mbiyen. Kilah. Ambien padha-padha nyenengi wong wedok. Oh. Padha wedoke padha. Aku nyenengke apa menyatakan seneng wong wedok. Ditolak to. Ya iki Toro ki gawa ciduk, aku ngepil. Walah basa, jaman biyen tenan. Sing biyen sing ditembaki cah kelas 3. Cah kelas. Wis kelas 1. Sing kelas 3 biyen sapa wae? Oke. Oke biyen. Ora mung siji nang kene ya teko. Oke, Ding. Yuk yakin oke yuk. Ora nek do ditolak. Lah, ana sing dadi kok. Eh ayu ora ngerti mingan mergane. Ya, keri dhewe nek Toro, dalang Toro kuwi mbiyen asline iki minat utamane kuwi du pedalangan. Lah opo, Pak? Uga ugu karawitan. Loh, jurusane mbiyen sing diincer ki teater kok. Mula tangane ana tatone kuwi. Apa tulisane? Winda. Apa? Yo, apa gobok yo. Siti durung ST ning TW. Oh, terlalu lucu. Nyenengi wong wedok ora gelem. Iki tak tindik lho nek kowe ora gelem. Sesuk catur ora sampe luru ga. Mergane saya ngerti latar belakangnya dhek wong. Iya. Tak tindik lho nek kowe ora gelem dadi yang. Para anak-anak KS ki iso ora ngerti masa lalu dhek. Dhek cerita mesti apik, apike. Sing apik, sing apik-apik, sing dhek iki iso membanggakan diri ngono kuwi. Boso ora. Nah, isen udat-udat ngene iki wis bingung arep ngomong apa. Isen soalnya. Ah wis ketara kok lo gate anggar ngono kuwi kok. Kowe iki mikir rumah tanggamu wae ora mikir cerewet. Kamu tadi yang gegojekane dalang-dalang nah, iki. Nah, gegojekane dalang-dalang niku ngurek-urek masa lalu. Padahal kula niku wani sumpah kula niku dalang tersusi sedunia kula niku. Terlama. Oh, boleh omong wis salah kok.
wis tersusi iki sesora bener omongan tersusu maksudnya tersuci ngono tersuci sak dunia ungkapane wis marai goroh ngono kok nembang mbak ya. Niki nek saged mbok Bu Kenik saged minggah Bu niki monggo Mbak Kenik monggo apa apresiasi dari Solo okay. Wah nyuwun dhewekun Bu monggo Mbak Kenik monggo ayo tah diri Mas Anang kaya ono Mas Anggit Mas Samar barang konmu sampak Surakarta ayo sing nyoba bu hup munggah-munggah ning urunan anggap akeh dijaluki lho ampun Bu niki jan begal tenan kok Mas Samar sapa sapa-sapa Mas Anggit pundi ta Mas Anggit yo yo tak dung yo ayo Amar Anggit Mas Amar ayo sini Mas Anggoro ayo sayang ayo naik sayang yo Anggoro ayo sini monggo minggah banget Mas Anggit Mas Amar sing oke Rene ayo tole Amar ayo tole Amar gak gawa duit 300 lho coba ke tok cek Mas Anggit iki sing ana siji menah iki lho. Suwok hopi ya. Sopo? Kuwi Anggoro. Sepatu kok ditaleni karo kulit. Mosok mbok sepatune iki tok kake tanganmu ora malah aman to. Sepatune iki dipaku karo sikile. Nah, menika Mas Amar menika putranipun Pak Warsena Sleng. Pak Warsena Sleng, nggih. Sing Mas Anggake putrane Mas Joko, Mas Haji Joko Sunarno Karang Gedhe. Boyolali. Mas. Boyolali. Wah luar biasa ini kerukunan ternyata bukan hanya dalang-dalang Jogja Jawa ya. Tengah Ibu Keni Mbak Keni karo Mas maju kesini mriki wah mboten ketinggal kok yo nggih kene nggih iki mesti bingung kok Bu Keni iki aku arep ngomong apa jenengan ampun jajari cagak mesake cagake Mbak Keni mangoyong mang ngomong sing akeh Bu Keni ra popo ayo ngono mikrofon sedikit saja ya. Bu kesan pesannya bu. Dengan bu. Adanya ya. Rukun Dalang Jogja menika Mbak Keni jenengan di samping sebagai sivitas pengajar seni pedalangan juga sebagai pelaku dalang wanita juga aktivis di organisasi-organisasi pedalangan di Surakarta menika langkah awal konco-konco Dalang Jogja mengadakan gebyar Ramadan Romawon. Nek cara padha suka safari karena keliling. Nah, mriki mbok menawa mbok bilih ke depan ada sponsorship atau donatur-donatur. Wah, kula nonton niku nek jenengan pados donatur kuwi plung. Ana sing golek toro togok kok terus angel, ra elok-elok kari-kari terus awal mencari kerukunan dan awal untuk membuka aib sendiri-sendiri. Para dalang-dalang. Monggo Mbak Keni. Matur nuwun sedayanipun nderek mangayu bagyo dalang-dalang ngayuk Jakarta ngawontenaken guyub rukun rudal rukun dalang ngayuk Jakarta nggih. Nggih nek Solo wonten pada suka. Nggih. Jenengan nderek pada suka mboten, Mbak? Oh nek kula anu suka-suka. Mboten nderek pada suka. Lho ya kenah. Nek kowe ora patek suka ro. Aku seneng pada-pada. Ya, melipir. Kowe iki jane buka aibmu dhewe kowe ket mau iki. Ayo melipir ora sadar nek bojone nang kene kan. Mulane kan aku ngomong, piye? Sesuk kan anger dalang-dalang do pentas kan aibe metu dhewe-dhewe. Mbak nih lanjut. Nggih, nek pada suka menika pancen awale nggih. Anu, urunan. Nggih urunan, Mas. Oh, padha ta anggepe. Nek kowe meksa kok kowe. Aku rampok kok aku. Kelingan ora mbiyen. Malah Mbak Keni. Sukro kasih itu mbiyen diparapi karo Sergi Maseno. Sukro 50. Mergane setiap kali pentas urunan 50 sakanane kabeh 50. Apa aku mbiyen 200 yoan kok. Ping papat yo padha wae 50, Bang. Ing anu reng ora. Malah tahun menika pada suka malah blas niki. Blong. Nek biasanipun bakdong niku ajeng bakdong nggih. Anggota pada suka menika
ndudah celengan. Paribasane lho nggih, ndudah celengan. Ning taun iki mboten. Lho dadi kangge guyub rukun, kangge kelempakanipun para dalang-dalang Subasuka Wanasraten. Lah niku mboten wonten dana Subasuka Wanasraten. Napa? Menika Sukoharjo, Boyolali, Wonogiri, Karanganyar, Sragen, terus Solo lah. Subasuka. Nggih. Singkatane pun lah. Nggih. Napa ya? Pripun? Niku toro niku. Boleh ngantuk turu. Mboten napa-napa. Niki mau kemendemen niki mau mehan. Pinten? Nggih lajeng. Mboten pinten. Mboten nek kula niku pun ngungkurke ngoten niku sedaya punan. Ketoke kathah mendem kahanan niku, Bang. Mumet-mumet niku. Dadi celengan niku napa setiap bulan ada tabungan yang dikumpulkan apa pripun maksudnya? Mboten, namung dipun unduh teng Jawi menika cara kasarenipun memberikan napa nggih kados kas kontribusi kas. Nah, kados ngaten. Nggih, terus mboten napa nggih sponsor terus kita mengajukan proposal mboten. Namung pripun diunduh mboten lah. Oh, diunduh napa mboten. Terus oke. Nggih, matur nuwun Mbak Keni. Oh, terus tesih tanggal 3 benjing nggih. Pada suka wonten dipun unduh dalemipun Abah Kirun wonten Paski Madiun. Kanthi dalang? Oh, dalangipun Pak Yoyok kalian? Geswan. Mas Jalu. Kowe iki apa? Aku malah ora ngerti lho, ki anak-anak wis ngerti anggotane. Kowe nang kene iki mengko digo genep sajen. Dadi pada suka niki enggal-enggal niki. Oh, juga mengadakan regenerasi. Regenerasi awet sampun kathah ingkang sampun pecah. Nggih, kula nyengguyung wong ya kula ya kerep dolan ngetan kok. Lho aku wis ketularan Yogja lho, Git. Monggo. Rusak cangkemku. Monggo peserta-peserta sing marahi Bambang iki lho, marahi rusak. Eh, ora, kula ki malah nang kono malah ulak virus e kula iki. Jan rusak kok gareng iki. Pancen gareng iki. Aku ki tertib-tertibe wong e. Eh, monggo. Percaya nanti kok. Mas Amar, monggo. Murid dari generasi yang Tapi Mas Amar, Mas Anggit. Wis mengko meneng. Ayo Mar, ayo Mar. Nggih, asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, kula nderek remen makili rencang-rencang dalang kaneman wonten Surakarta. Mbok menawi menika awal yang baik Om Bambang, Om Geswan, Om Barno pilih niku wau sempat nopo nggih apresiasi bahwasanya generasi dalang antara Jogja dan Surakarta ini maju bersama-sama, gayung bersambut yang artinya nopo kita bisa suatu saat bisa sonjo genti nun saya usahakan mengadakan kolaborasi yang lingkup besar dan bahkan nopo nggih kita semakin yakin bahwasanya Jogja dan Solo itu sudah tidak ada perbedaan sing intine menika yang kita angkat persatuan dan kita salut untuk mengangkat wayang ini sebagai generasi pemuda. Tepuk tangan. Semangat ngono. Mobile menika Mas Anggit, monggo. Mas Anggit ae Mas Anggit. Mas Anggit omong mbang tak pateni omong. Muke kon uyu, kon yuran muke. Aku sih penting kuwi. Nggih. Nggih. Temu te apresiasi napa? As padha ro Amar liyane. Ya iya to. Ora mung apresiasi terus. Apresiasi apa-apa ngono lho Mas. Operasi-operasi apa liyane? Wis langsung tak uruni ngono nggih tak meneng. Nggih, pun oke urunan kowe. Kowe godet ora kowe iki doan. Pokoke melu seneng kapan-kapan kek napa kolep ngoten mawon gak gayeng sing penting gayeng ngoten. Kolep iki basa kene kere jenenge kolep iki. Kolep kolaborasi. Kolaborasi. Kolep iki kukut. Kolep iki mumet e mah tok cake nang kolaborasi. Solo dalam Jogja. Solo Jogja kan saya mengki dadi siji. Mengki ora padha suka ning napa nika? Suka-suka apa pada-pada? Pada regejegan ngoten nika lho. Pada ngeyel. Aja aja nek saiki wis nganu guyub rukune terjalin. Oke, Pak. Di semua gagrak wis ora ana sing padha regejegan. Ya rudal itu memang rudal. Rudal. Ha iya. Rudal lambene kuwi. Ayo Anggoro, Anggoro iso muni ora kowe? Ngomong apresiasi. Nggih. Aja apresiasi lho Anggoro. Aja apresiasi lho ya. Aja apresiasi. Mboten apresiasi bakune kula insyaallah bulan ke depan ya kula
Mas Amar kali Mas Anggit niku badhe melu urunan 200 ben saged mayang teng Yogja. Cek cangkemmu. Cangkemmu iki. Malah bener iki. Wis pas manjer saiki. Bener malah manjer saiki tak lungguh kesasi. Pinter ki do dipanjeri ben ra batal. Tanggale teng dibunderi. Pancen saiki iki dalang saiki kudu ngono kuwi. Saiki bae kowe cah telu, kowe tak utus. Ho to. Nggih. Kowe gawe pribon-pribon rudal Jogja. Tok sebarke ning Solo kono. Kowe diserki nane ya. Diserki lerkeno to. Iya, ya pokoke iki ben ana penggemare. Yang mriki wau rudal. Niku kula kaget pun mikir ten Solo ge. Gantos seneng gudal. Guyub dalang. Guyub dalang. Mah gilani ga. Amar. Kowe tak tapok lho. Kersane benten. Iya, beda daerah ki beda ukara, beda bahasa. Gudal. Nek ngene gudal kuwi ora tau sikatan. Bener, kayak gadul. Lah mergo gambleh terus niku. Malah dicetak. Gadul rak bantul kidul. Kayak kidul. Kuwi malah saya jelas ya rumah saku kuwi. Ning ora ngerti paling. Mas Amar. Iki mana Om? Arti dari kata gudal ora ngerti to jenengan? Napa niku? Guyub dalang niku wae. Nggih. Ya wis guyub dalang ngono wae. Oh nggih. Ora usah ditegeske artine. Ning tetep ngono ya. Disingkat kersane. Aku instinge tekan ngendi-ngendi ya aku. Sore ini saya jenis ya, dia kumpul di Yogyakarta dan gue udah ketularan jenis masak wibawa yang saya aku ini Joko Wibowo kok Solo kok tekan kini kok panggahan jenis sih ya panggah pun pun kini ini ada posisi berwibawa ya tetep ura-ura ketok dan kini kok apa kok jur pirang ura bakal kok Yogyakarta kok ada ketoknya wibawa orang ini jadi paido pun didolop sih percaya atau ragu ambak dua langsung gedhe wibawane kaya apa aku anggret ketemu Toro bareng wis ora ana ajine kok tenan ayo mengko wedok ketoke ora iso kaya diwales reng diwales ora nanti kalau ora bakal cocok karo iki Bambang Wiji Nugroho kuwi ayo Mas Toro arep kon Bang ya pokoke baik terima kasih matur gandeng gandeng tamu saka Karang apa ki Solo yo. Karangnya aku tok ya, Pak. Ha iya joget popo cah telu ning. Wes joget gandel ra. Ora bakal ketok wibawamu. Senengane mateni wong. Lah aku kita undang ning takon joget sing apa nek ming pidatoe ra ono wose. Ra ono tegese iki mau mengapresiasi kabeh men. Ayo dong. Sing penting joget. Nyawer. Malah nyawer malah apik malah. Eh. Ki ana request lho Mas Toroyan. Apa? Iki saka channel Dalang Sena nyawer 500. Oh, terima kasih. Gonggo wong telu. Ora. Wong telu matamu kuwi. Iki wek kene iki gak golek duit te padhake. Yo enggak dadi bintang tau mah arep ngeruk 500. Niku 500 jenengan jangkepi 600 mangsuake wong telu niki gek kula nggih DP melek. Iki dinggo gandul gandul. DP melek. DP 200-an. Ora kanggo kene iki tukang ngapusi aja mbok apusi. Kuwi anake dalang kondang lho kok. Ngisen-ngisen bapakmu anake Pak Warsino sleng golek saweran saru apa ya bluke kok tolong belke bapakmu Pak aku transferno sak yuta ki aku wirang ngene ra tok transferi ning yo iki nama baikmu ndak hancur Pak koyo omong ngono ku wis rasa tak gunggone ki apa saka dalang sena nyuwun sambung wanci dalu oh iki ben dibawani wih terus sambung wanci dalu iso anggit uga seko Pak Untung Raharjo nyawer 1 juta matur nuwun Pak nyawer nyuwun fragmen wah fragmen entit Orija karo Mas Toro yes nah sik berarti iki ditenggu aku lho ora nggo rudal lho iki kita mulai berurai itu lagi ada di semuanya yang ada itu patu ini sih bawa kan mereka tau nih kebawa berarti gak mereka bener tau nih kebawa gelut ya ya gelut gelem aku kalah ya rodo suwe aku gue yang dituruti yang larang di sini bahaya api nek dalang seno gelem nambah 500 di sini ono saweran kok transaksi lho nyang-nyang matur nuwun Pak Untung dalang ya sambung wanci dalu sikit mumpung ya bawane iki sik lagi dora payu iki ya ayo Mbak Keni ora iso iki saka dalang sena 500 lumayan lho sambung wanci dalu ya bawane sambung wanci dalu mawon kalau tak kono Orisa aku ngerti dalang ya apa iso suluk warna-warna nak kon bawa cok kangelan aku wis mudeng aku lah gene wero buka aib sekarang aku kulino kok kulino aib terbuka kok ya nek ora ya langsung nembang
langsung Pak. Bawa mawon, bawa mawon. Nah, ngono kuwi. Bawa mawon. Timbang kon iuran 200. Eh, arep bawa tetep 200. Wah, ya wis pait iki padha wae. Berarti 500 tambah 800. Ha wis sak itu 300 lumayan. Ayo Mas Agit, dandang kula, dandang kula. Dandang kula, ayo Agit. Emanipun ujian tenan suarane apa ya toh ujian suarane cilik oke ujian elok belum nanti wetengku gerus-gerus anakku nek ndelok jengkelit ke Mas Anggit seneng tenan e Mas Anggit dijengkelit ke oh wayange sik butuh gede kae kula kinten Mas Anggit kowe iki ya kurang teliti kok le mumuni ya niku pun kulino Anggit ya padha karo anakku nak mbak weruh bapakne jengkelit-jengkelit ya seneng wis mula saiki uripe jengkelit tenan ya. Lu dere nek jenggelit ke lho. Aja meneh kok anak kancane do seneng kok. Njungkel kok uripe piye. Dikeploki Yuan. Nek weruh aku sengsara ki do bungah. Sayo ngrungokke suarane nyanyi. Ayo Mas Sakit. Ayo Mas Sakit. Salarek. Yo. Emanipun. Malah dibalen. Yayi wasakrami. Ya suara dia. Yo cepet-cepetan ngundak selak. Pamaturung soning kang anggarwa. Yo. Wah, isine kok mengono-ngono tok. Wong ayu ngrerucit wae. Mas Joko Sunarno wae tempelek. Mbak Kenik, Mbak Kenik. Rasa ngomongke wong ayu lho, Gang. Apa kira seneng aku soalek. Randene makso sokor. Elisa suara lanang. Mbak Keni ya suara lanang kok. Ya ora iso gawane dhewe-dhewe. Jebol Nimas uga nanggapi. Oh, saene telase Mbak Elisa saene. Ampun, mengke tesih nyanu Pak Toro. Arep nopo sawer. Wah, grek, lek tapuk lambemu ya. Tapuk selop. Wah, sawat gelas kok kene. Tak kae dit nek. Ayo. Eh, sik aku ki mau tekan ndi sa? Kowe ki arep nembang kok ndelok apa? Sentuk buka ki apa? Nanggepi ki sik iki. Oh, sik buka. Oh, iki. Bayu Osawa krasa. Ayo to. Ayo. Salah. Ayo to. Ayo kanca. Ngayahi karyane ning praja ngoten. Telek kene. Kaya ngono dadi ketua rudal. Sekolah ketua sekolah ngasih wae Riki salah sing milih ketua Mas jenengan. Niku ki ora ono sing milih daftar dhewe. Itu ngedeke dhewe daftar dhewe mengakui dirinya sendiri wae. Oh, madeg dhewe. Ora ono coblosan lho moko. Omong menengo. Ayo to sambung rasa nadyan wanci dalu. Rasa dredeg iki ning ngono. Ayo Tan Mas Amar. Tan ono ingkang rubedo. Selak sahur, Pak. Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Ah, ora usah ngidam. Ngidam apa? Ngidam dantil dasuke. Ngidam. Enak ya biasane ngono iki yo ngidam. Terima kasih Mas Amar, Mas Anggoro. Mas Anggit. Ayo Elisa sisan. Aku kancane sinden no. Iki Lis. Sopo sarane? Sopo aran sopo? Manut. Sing urung mau lho, ana sing urung. Sopo sing belum siapa? Mbak Melisa. Mbak Siti. Ayo Sit, ayo naik. Sayang Siti. Ayo sayang Siti ngatur Kak. Tekate nak bojone tak turuk-turuk barang wis nang kono kowe kok duwe bojone dituruk-turuk. Ayo Sit. Sayangku Siti ayo Sit. Aduh. Sit. Sayang. Nah, karo gareng disayang. Ayo sayang Siti ta. Tekate wani sing toro iki. Aku sayang Era kok aku yo wani. Ayo. Ora gek kok kowe kok iso ngerti Era barang iki? Maksud e iki Erawati iki bojone Baladewa. Oh, kuwi bojone Mas Bambang. Dewi Erawati ya. Dewi Erawati. Oh, ngarani jenenge salah ngono kok.
tambah satu ayo, mau lidah apa sapa? Salah satu, sing cilik. Sing marape aku babuk mau awak pecah ndase. Wih, dolop-dolop Indonesia iki apa? Mbah kuwi mungsuh e ketoke kanca aku. Sapa-sapa sih? Sapa? Sapa sih sing mau urungan iki sapa? Iki urung cepet. Melindo iki, Melindo. Ayo. Sapa? Gedek-gedek. Ayo Mbak Melindo. Ayo, sapa sih? Maju. Sing mau urung ngadep kuwi ngadep kok. Ya wis wong loro kuwi wong. Wong loro ya ora apa-apa. Sing gede pangapa rama kang mas pepucan eoe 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 sambungku menguat citaku rupeto seremu kelawan semua kok Siti saya tambah umure saya meneb lho Siti. Saya dadi. Tenan. Ning aku ngerti ana sing saya rusak perasaane. Kok iso? Amarga ndek bojo kentir. Ora apa-apa sing penting utuh rumah tanggaku. Iki hati-hati to, Reng. Wong kowe iki. Wong kowe gawe jugangan dhewe kok. Kae kalo. Untung kok sore mau ora ro aku. Kae. Nak roh aku rak bunuh diri aku mau. Reng, kae sik tok pecah sirahe wis bali meneh kalau. Wis dadi siji meneh. Aku iki saiki duwe lara blong. Wis saiki Siti iki saploke wis patutan aglar karo dalang utara Mastara. Wah, wis saya menep saya dadi kok. Saya melar. Saya sing siji diundang Mae, sing siji diundang Pake. Wah, wis anggere Mae, Rupake ngono kuwi wah. Kanca-kanca KS ki tenang. Saiki ganti saiki KS ora ngundang aku, Pak. Sopo? Rajaku. Dapurmu Raja Godhong apa? Sapa ta sing nyelokke kuwi sapa? Sapa? Sopo? Lah sapa? Wah, aja ngejak padune kene. Engko ning omah nek ngejak padu. Nang kene ora apa-apa ben kok dadi kei ora urung ya tepadu ya. Sing penting ki ora ana sing ngundang Toro kok abi. Nek ning sing ngundang Toro abi lak pateni. Mergane piye, Reng? Kok ngono apa kita ana wong suci apa? Ya ora. Kowe suci apa ora? Suci. Suci apa? Suci dalam debu. Ca. Lucu iki, lucu iki. Ata topik lucu ta? Wah, Pakmu iki istimewa tenan lho saiki. Rajamu. Tenan bocah kanca-kanca kecubung sakti orang ngundang Ndara ngono kuwi sesuk ora dijaluk meneh kok. Dicotes wae tetep do anteng wae nek ora mergo. Ha apa, Pik? Ha apa, Pik? Yo. Lanjut. Yo. Mendah boyo ento situ. Kareng kang bisa nyuwun
Hop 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 hop. La la la. Wes. Hop wes. Arep opo iki pau kok rudal. Inilah ciri khas rudal. Semuanya ayah. Rusak. Ayo jeneng rudal jeblok ya. Iya tak. Yo makasih. Jaluwe Mas Ronan nggih Pak Arno, Pak Ronan, Mas Kiswa. Baik ini sama teman jalu aleman. Wah jaluwe. Mbak Siti, Kak Nurun, Mbak Siti, Mbak Ipeng, Mbak Elisa. Terima kasih Elisa. Ya. Ayang Siti, makasih ya Ayang Siti ya. Ayah. Gong, Pakong, Kareng. Mau lho, apa ana saweran 1 juta saking Pak Untung Raharjo. Nah. Saking apa kuwi? Entit. Entit. Nggih, entit. Ora entit anu lho, entit drama lho. Oh iya. Mbak Orisa karo Mas Toro. Wis, genah. Oh. Ayo Orisa. Ayo Mbak Orisa. Iki sik saka Dalang Sinoma wis ditransfer nang rekeningku 500.000. Perlu terus lho iki, Cok. Heeh, iki engko potonge pajak. Engko tak kok tuku fotoan gapit kok. Orisa. Yo. Karo. Ayo, Sa. Karo Toro. Yeah. Yo, serpeki gedhok. Truk, truk Slendro. Nong ning nong ning nong. Wis ra apa-apa. Wis ra apa-apa. Oh iya, klimen kaya tunanetra ora kowe. Telu. Nah, papat. Nah, songo, songo, 10, 8. Tuk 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 tuk. Nong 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 nong. Rumahsaku klimen bar dadi manten kok saya parah to kupingmu men. Nang wis kelong soalé. Tak yite isan klimen. Soalé kelong kan. Lah mosok kelong kok nang kuping. Ah, entet iki jenenge sapa nek entet iki karo sapa jenenge? Sapa? Entet karo Ragil Kuning. Oh, Ragil Kuning. Ah. Yo no. Ki cangkeme digawe bindeng ning omahe pincang. Ah, kira-kira ora iso bindeng nak sampluke sing ngene. Demi demi sak juta kira apa? Aku entuk jatah ora nek ngono kuwi. Nuk nuk nuk. Kuwi ana nuk nak nah ping mino nyomong iki. Kok nyantol. Kuatmu ping piro entet? Apa? Kuatmu ping piro entet? Aku ping 8. Ah, ngapusi. 8000 manungku. Ayo kowe iki sing ngomong entet. Lengkap napa mboten Mas Keswan? Komplit ora apa-apa. 1 juta ya. Komplit. 1 juta. Sesuk dikirim saiki. Sekarang jam 12 lewat 15. Sampai jam berapa Pak Toro? Ya jangan sampai melebihi jam 2. Ya, ya setengah 2 lah. Ah. 033. Oke. Okay. Ya wis. Bariki terus ya. Dirampung. Eh sono telung dalang meneh. Komplit ya. Gebrak meneh iki. Komplit saka lagune. Naung Sunu Mas Bayu kalau Mas Riki. Engko bagian nak wis rampung wayange bagian toto-toto para pendolop. Ha. Pendolop karo streaming. Eh sekai masih semangat ta sampai. Isi-isi sing semangat. HMJ isi pedalangan. HMJ nah. Merganya ini nanti masih ngusung-ngusung gamelan gak munggah. Oke siap Pak. Ih ngantel ya. Kapok. Yo Risa. Yo entet yo. Kowe turu sikik, Tet, kowe turu sikik. Turu sikik, Tet. Ya. Jopo, jopo, Tet. Midareng rat. Angalangun. Entet le ketap ketip ki. Mbok di langsung wae Arisa. Pati ning titik. Ning titik. Oh iya, sedithik iki iki. Mendrane. Wah gabut asmara. Kang membo. Dadi wong tani. Tiang. Orang isruh to. Wis turu kok ya. Tegalan saben rukun Islam wis ngawur to entek ngah wong muk
wis nanging nek mau ngono. Ya. Yang meme kok turu wae to entek. Nang mayange kowe. Mayange kowe. Nek. Tak tekan ya entek. Nek ono. Sing nanda yo nguyo aku yo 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 men kape ya mo yo anggeni joli mo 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 yo ko anggeni joli yo mo yo wes kok bablas terus tet sek nandur sopan tet nganu aku mo oleh tak pek tet men kape anggeni joli joli apa yang ini uwi apa? Apa? Anak uwi lho madep rono tau, madep rono tau apa tadet? Anak uwi lho apa jadet? Anak kenyut ingan weh asem nih kok kemerjut juas weh ngerti ini kayak kurung apa ini mau? Hah? Kurung apa? Tak kentos eh? Tak kentos nah, uwi kurungu aku mau takon wae kok entek. Oh, nah. Menyem mah. Entek. Ngomong, sing nandur terang. Aku terang. Dawa-dawa. Wis nyen ning, Kang. Kuwi sapa entek? Kuwi yo aku ya mok ya. Aku ya, dadi aku ora nek sing nyuwara sing bangsa ngono sing kena sing tertuju tetep kowe rek. Sing lelek aku ya elek pisan. Wis to iki. Urung meneh. Nandur apa meneh? Nandur. Oleh tak pek tok entek telung dawa aku mau oleh tak pek tok entek. Meh ning nganggo kowe iki apa tok nyerong kowe cuma buat kamu. Tidak buat apa-apa. Kamu harus memakan telungku. Kan nyelong kan buat lalapan ya kan okay. Kamu harus memakannya harus memakannya nyelongku nanti oh iya karena doa kan ada doa jangan di ini sini ya jangan buat doa oh iya nanti gak nyelongkan kamu ante ngomongnya seng nandar apa timon gue seneng timon mau apa? Belenek kena timun ini. Nek ndowo ora mau belenek ta aja ning belenek. Ora kena dingu. Oh, ngono. Kuwi sapa? Ente. Belenek barang digowo. Kuwi aku ya boya, pengen ame ya boya, angel dicali ya boya, pengen ame ya boya, angel dicali ya. Dijoli ki wis salah satu nangemku nganting. Ala arep wak wae kok. Ayo ayo joli mukmu no. Eh kok joli. Alah. Mulah dibenet. Ditutup mboten Mas Kesan. Ya ditutup, ditakke kok. Ya ditutup. Nutno mau bareng anu ora nek nutup. Ora di rubung laler. Dilanggamke sa. Apa? Hah? Tutupane piye? Tutupane kae neng kaya lancaran apa apa. Oh ya wis kanca rudal ki anggres main iso ape asal pukul engko dadi wis ki ngene ape kok kanca rudal ki ngene bindri si entet atine si entet atine ayo kiprahke jogetke nak iya ayo ayo joget wah guys
Beres ya. Pak Untung menika sampun Pak Untung. Matur nuwun Pak Untung. Menika wau kula goyang cara sapa sing wong edane wong cari kene goyang Wisnu. Kaya keling. Ya terima-terima no sit nak bojomu jan duwe lara teren ngono kuwi. Ora apa-apa ning terus noro aku kok sing iya trawaku. Iya. Tanggaku butuh. Iya. Tanggaku harmonis. Apa? Tapi asine Mbak Siti iki ya ngampet ya. Menengo kowe menengo. Oh ya wis. Bali. Mukmu wis namanyo-nyo. Enggak ngamak kowe, kowe ngamak. Ora kok menyang ya. Wis tek to iki? Wis tek. Ya. Wis entek nggih. Ya. Nek wis tek dibacutke lakone. Oke, sing baku tetep guyub rukun rukun dalang Jogja. Tepuk tangan untuk Rudal Jogja. Ya, ayo bacutke lakone Mas Srepek wae Mas. Sunu, Sunu Mas Sunu. Mas Riki, Mas Riki sijine. Mas Bayu. Mas Bayu. Ya, ayo. Ya. Yuk. Oh, iya ya, ket mau rungo, Mbak. Oh, aku rungo bange aku.